Aku wis metu nang repat kepanasan kok kowe jek kene ning Suralaya kok. Ngopo e? Tak gawe rame sisan. Lho. Digawe rame sisan piye? Sinuwun jagat Giri Pratingkah kowe ra kelingan to kendikane. Nek nganti kembang Pelemper Tangga Jiwa karo kembang Jambu Dipa Nirmala kuwi diwenehke karo Petruk, mengko dianggep pukulan Hyang Jagat Girinata kuwi piyai sing ora adil, dewa sing ora adil. Kanthi aku menggaris ngandhapi kata-katane Sinan anu pukulan Bathara Guru kuwi aku curiga. Apa? Curiga. Curiga ya apa? Kuwi lho, ora percaya kuwi lho. Cubriya. Nah, aku Cubriya. Iwang Pikulun Jatimurti, Iwang Pikulun Bathara Guru mesti ora arep menehke kembang sing tok jaluk. Ning kowe tekan repat kepanasan iki mesti mung arep diapusi arep diwenehi keterangan sing janjane Sekar utawa Sekar Pelemper Tangga Jiwa, Sekar Jambu Dipa Nirmala kuwi ora bakal didunke ning Karang Kadempel. Aku metu nganti digotong karo Yama Dipati ya, Tru. Oh, mosok? Iya. Belang mergo do ketoke do wedi kabeh aku ngamuk nang kayangan. Bathara Guru unek-unekke. Lho. Kowe ora disotke. Wes ora mandi. Aku kok disotke. Sing jeneng nggon angker tak uyuhe dumite mlayu kok. Apa meneh ame disotke dewa. Ha terus iki titenono mesti dewa-dewa do tekan kene. Nek dewa tekan kene kowe ngati-ati lho, Tru. Nek kowe kon bali aja gelem, bali kena ning bareng karo Sekar Pertangga Jiwa, Sekar Dipa Nirmala. Ya, manut karo kowe le. Ha. Nututi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya Runanggono magawe gelari rowang bener kandamu Igong. Kandhane kok sing iso ngapusi jebul ora mung menungsa, dewa ya iso ngapusi. Ha iya. Ngati-ati lho, Tru. Rasa kuwatir, Go. Aku wis disebul bun-bunanku ping 3 karo bapak. Jare bapak aku digdaya, tak jajali nek mungsuh dewa iki menang apa kalah. Ngati-ati. Heeh. Malah kowe wae sing ndelik. Ngapa? Kurang disebul to. Nadyan ora disebul dening bapak, cobane aku nek mungsuh dewa, Tru. Menang apa kalah kira-kira? Ketoke kalah. Apa? Aku ora disebul kok. Ora masalah. Men kalah ya men. Ya wis diantepi ya diantepi. Bakti kula kunjuk pukulun Sang Hyang Bathara Indra. Ya Pitruk tak tampa pangestuku Tampanana. Nggih, sangat anggen kawula dadosaken jimat. Pulundra Brahma bakti kula kunjuk ya Pitruk tak tampa pangestuku Tampanana. Kula pundi? Sing mburi sapa, Tru? Bathara Brahma. Wah, iki sing seneng sok ning radio. Lho. Sapa? Brahma Kumbara? Udu Brahma Karak. Wis kuno banget kok aja ditokke to. Wis do lali kuwi iki. Kuwi jaman cilik-cilikan kowe Brahma Kumbara kuwi ora. Ha ya. Pukulan Bathara Indra bekti kula kaja. Ya Bagong tak tampa. Kowe mau tak gendong kok merucut. Sampeyan ning gendong meng angas-angas kok. Ora serius mula kula grup. Kula obah wae tiba terus mlebu melih teng Suralaya. Iya, nggih. Terus dibopong karo Kakang Pukulun Bathara Yama Dipati. Ha nek nika lha nyikep tenanan nganti rasa ambegan aku. Nganti tekan riki niki Bathara Brahma bekti kula kanja. Ya Bagong tak tampa. Pangestu ulun Tampanana. Nun niki sangat anggen kawula dadosaken jimat. Sik ya terus tak golek banyu. Lah ngopo?
kae Brahma kae dewaning geni nek ora disiram kok ndak ora murup genine ade cilaka. Rasa aku wis jebul bumbune aku ping 3. Rasa kuwatir kok. Wigatosipun ngemban dawuh timbalaning Wang Pikulun Jatimurti ya Rama Pukulun Sang Hyang Jagatnata. Petruk dina iki kon bali. Ngandel ora. Terus Sekar Pertanggajiwa, Sekar Dipanirmala ora bakal diwenehake marang kowe, merga kuwi kembang kayuwangan. Ora sadengah titah iso mboyong wujuding kembang kemapan ning kayuwangan. Mangriyen to, bapak niku ya dewa. Ya wong bapak niku wujude titah. Ngoten. Dadi nek bapak nyuwun Sekar Pertanggajiwa, Sekar Jambu Dipanirmala niku wis sak trepe wong bapak niku ya panjalmaning Jawata. Ngoten. Kok ora dikeparengake? Kok Hyang Pikulun Bathara Guru ngendika nek ora saben titah iso mboyong Sekar Dipanirmala lan Pertanggajiwa. Niku ateges Hyang Pikulun Bathara Guru wis nyebratke bapak minangka dadi ganeping Jawata. Monggo nika titih Sang Hyang Bathara Ismaya. Riwon kula nyuwun keterangan. Nek kula entuk keterangan sing gumathok ora apa-apa kula bali, kula tak matur kersane bapak. Nek mengke bapak nesu, dadi manik moyo wis ora nganggep aku kakangne. Petruk ora usah melu-melu. Aku tak munggah ning kayangan. Sapa sing wani karo bapak? Ayo. Wangsulan, Ndra. Apa sing demongke Petruk iki betul? Iki mumpung aku karo Petruk isih gedhe palimarmane. Ora ngamuk ning kayangan. Nek nganti aku karo Petruk ngamuk, umpama aku kalah, aku medhun ning omah. Ning Karang Kadempel, Pak, aku diajar karo Bathara Indra, karo Bathara Brahma. Nek bapak nesu piye? Blok gegeku kesatulita, lit. Mel. Indra karo Brahma kok ngajar anakku tersayang. Kepengen ora suwe nek dadi dewa, munggah ning Sulendra Bawana, munggah ning swarga Dahana, ngubal-ubal entut mudhar. Mangantute bapak iki, aku wingi dintute 4 sasi opname. Ya, Tru. Ayo sembrono ora. Wose gelem bali apa ora? Nek kula pulun wangsul ben awamu. Yen mboten pulun wangsul, mapan tak cemplungke kawah condol di muka. Waduh. Gong, cemplungke kawah condol di muka. Ora apa-apa ndung adus kok awake. Kawah condol di muka ki apa? Kolam to. Wis. Kawah condol di muka ki geni utawa neraka sing nggo ngukum wong sing tumindak angkara. Isine geni tok, kuwi nggo nyiksa wong. Aduh. Ya mulai. Lho kok saya mulai kita? Wis wajib tak paneni kok mulai. Rasa wedi to. Kawah condol di muka dicemplungi wong ora salah karo awak kaya awake dhewe iki genine adem. Sing kandha sapa? Aku ngono. Lah nyoto apa ora? Lah mbah aku mengarang aja. Kowe iki ngawur senengane ra. Kula mboten pura wangsul. Yen ngono kowe wani karo Bathara Indra. Estunipun kula mboten mantun. Ning gandeng panjenengan meksa kali kula nggih nyuwun pangapunten, Petruk. Isih gedhe palimur mulun kelawan jeneng kita. Ayo bali. Bali apa ora? Wangsul kula nang nganti didukani bapak, kula isin. Kula wirang. Mula nyuwun sewu kula mboten ajeng wangsul. Yen kowe ora bali tegese wani karo para Jawata. Nyuwun sewu mboten ajeng mantun. Kula nek kepengin boyong Sekar Pertanggajiwa, Sekar Jambu Dipanirmala. Niku tok nggo saat bapak li ajeng bangun Karang Kadempel kok pulun. Disebul ndase. Ikong. Wah, Semar iki ngapusi. Semar iki biasane sok omong ngono lho. Gedhekke atine anak ning jane ora ana apa-apane. Ajare wis disebul sirahmu, kowe iso digdaya ngungkuli dewa. Dantem Bathara Indra kok aduh mati aku. Aduh gedhe-wasane aku mati. Piye kowe? Kok aku sing ngrasake lara e. Wah, wis
Ya mulai ya ajare Semar. Lho. Lah ngopo? Ngapusi kok. Nyatane musuh dewa ya kalah kok. Kok tendangane aja kok gawe bapak kok. Bapak piye? Ha terus piye njaluk bantuane sapa? Wis. Aku wae. Terus. Kowe wae sing disebul Semar wae. Aduh mati aku. Apa meneh aku sing urung disebul? Ya antem pisan iso almarhum. Oh ya, nganggo pikiran mana omong ki. Aku ora nganggo kekuatan apa-apa kok kon mungsuh. Para dewa iki terus maksudnya piye? Petro, aja mlayu. Melu-melu kowe arep ngewangi karo kakangmu iya arep wani karo kakangmu ayo wani yo karo Bathara Brama aku nyipta geni kobong sawakmu mati nang kene kowe ayo sing apa meneng wae trawat tratapan aku wajah ayo wani kowe yen pancen wani karo Bathara Brama yen perlu krubutan wong loro ora bakal tak tinggal loncat. Lah kok ya kani kaya temen saya urip. Mati nang kene kok. Buri kae jurang jero banget. Arep mlayu karo aku nanti. Kowe ngapain nangis sih? Kowe mati karo aku tenan le. Ketemu Bathara Brama kuwi nek nganti nyipta geni kowe karo aku kobong. Melayu matamu buri ki lho jurang ki lho repat kepanasan ki dhuwur gunung dhuwur banget iki jurang arep mlayu nendi kok yo nangis yen pangapunten Bu kula sing nyonaken pangapunten Petro bali ora bali pripun mboten wonten dalane bali liwat papan to dalan sing bener kondo karo bapakmu Siwa Semar aja ngarepake sekar jambu dipun lan perlen pertunggu jiwa walah iki dhewe tekan omah isih diunek-unekke bapak ya nek mung diunek-unekke nek diunek-unekke nganti kaya ngono kae monggo bapak ki nek ngunek-unekke santen tenan Bagong Petro anak kongkon rang rampungi wis tak kandhani to nek aku ki kakangne Bathara Guru kowe rono ki kowe sowan Pak Lek Bathara Guru njaluk ya sing apik-apik bali tekan omah ora entuk gawe gua abrak apa anak kaya ngono cemarak cangkeme ngono ku ya mesti ora-ora iya iki nggih pun Pak bangane kula wangsul tekan omah diunek-unekke bapak wis kok modar nang kene ra apa-apa le mati cah loro diwujudi ya le ora apa-apa wae anakku cilik-cilik ora apa-apa kowe ninggal anak wis gedhe-gedhe gek bojomu lempoh bojoku ayu ditinggal ya mane-mane man degomu mlocot ora kuwi senengane kowe mati penak das utangmu akeh ayo ngamati aja lah witekno wis ora ana dalan wis kowe karo aku manut wae kok dikapak-kapake manut waton pasrah wae kene marganing pati yen manjenis manut perkara engko bapakmu ora trima perkarane karo Kanjeng Rama Pukulun Jatimurti sing wigati anak-anake wis wani gawe geger Suralaya keluputane titah sing wani gawe geger Suralaya mung wajib dihukum cemplungke kawah Candra Dimuka ing kene marganing patimu kowe Panakawan Petro sapa Gong? Ancamu, Mbok?
kaya kancaku sing parkir nang Imogiri kae, Tru. Rambutnya ya rewo-rewo ngono kae. Lho kok gereng ya, Kok? Hah? Kok gereng ya? Buta ae, Le. Hah? Buta? Lho sapa ya, Tru? Mengko pukulan Bathara Kala. Engko nek pukulan Bathara Kala kae mung duwe pamrih kae mesti. Ngewangi kowe engko nek dewane kala kabeh, Pedro, Bagong, aku luwe. Kowe dadi panganku, modar. Mati meneh. Piye to iki kok ora ketoke ra penak terus to, Gong? Kowe iki lek gawe sanggep piye, Tru? Awake dhewe kok ngrekoso terus ki piye to? Wis dasar dadak. Piye-piye kalah cacak menang cacak, butuh kae tututi takoni sapa kok? Yo! Petro kancamu aja getarane aku ingin kenal karo kowe Petro sapa Tru kowe kok ndek kanca gleleng ngene mbuh aku ora ngerti aku iki ora ngerti apa ana tepung ora kowe iki senengane ngapusi sapa nuwun sewu kula niku bingung panjenengan kok nyebut kula Petro ngoten niku panjenengan kenal karo kula lho. Oh ladal ora kenal sebab piye kowe tau urip bareng karo aku engko gek kowe iki ya buta to ngaku wae mulane wingi pitikku tok kudu modar kuwi kok cokoti ya ora kok kancamu buta-buta kaya ngono medeni Tru ora lho ana buta teko Tru nganggo kopiah ya wis ben mengki wae ora Petro aku ora mentolo krungu penangismu mula aku mudhun saka Karang Kawidodaren lho Widodari kudu sik to meneng to meneng sik apa-apa tok saut iki ben omong sik engko ora dhewe jelas ora apa-apa disaut lah kamu nih aku medun saka Karang Kawidodaren masa Widodari bentuke kaya ngene aku didhawuhi dening dewa supaya njaga Karang Kawidodaren saka bangsaning jim diunggahake dadi bangsaning dewa jim kok oh wis rasa takoni paham aku apa iki nganu iki jim dan jum enak serial TV lah apa itu Petro nun kowe tau urip bareng karo aku ning jamaning jim sadurunge kowe dijaluk dening Semar kowe nyegat begal karo Semar diduduti awakmu kowe mbiyen dudu Petruk ning jenengmu Raden Petruk wah Begawan Salontara iya Bapak iya cerek ngopo jare jenengmu dudu Petro sapa Raden Petruk kaya dadi Petro ya oh dibenerke karo Bapak Semar terus kuwi sapa ya Tru kowe tak critani ya Gong aja lara ati ha aku iki jane dudu bapak anake Semar aku anak bapake Bapak Sambungan oh mula pedote kok endi
maksudnya bapak sambungan ki aku ki mbiyen dopeni karo bapak. Tegese bapak angkat ki nek carane Jawa bapak sambungan. Mengkono. Heeh. Iki bapakku asli. Masa? Heeh. Bapakku asli mbiyen bangsaning jim saiki dadi dewa. Wah, bajigur iki. Kowe anak dewa e. Heeh. Ya nyun ngapura, Gong. Terus aku, kowe iki mung saka ayang-ayangane Semar. Bapakmu ya ora ana, mbokmu ya ora ana, dumadi saka ayang-ayangane Semar. Sing nyipta mbiyen ya Iwang Pikulun Sepada Wenang utawa Iwang Pikulun Asih Prana. oh, tepung aku karo Asih. Asih Prana. Marse apa Asih? Nek Marse tepung aku klawer to, udu. Bagong kowe aja lara ati apan aku bapakne Petruk, aku Begawan Salantara. Saiki ngalih jeneng Gandharwa Raja Bali. Weh, ora tau pulang. Iya. Gandharwa Raja Bali iki jeneng kok ora tau pulang. Matur suwun Pak sampean pun ngerti kali penangise ati kula. Petruk, kowe aja wedi, aja kowe leren nggonmu njaluk sekar. Belemper tangga jiwa jambu dipa nirmala. Lan aja rumangsa kijenan ning kayangan. Ingkang sejatine gegayuhane bapakmu mau becik ya mung Iwang Pikulun Jatimurti sing kesasapan tumindak sing ora prayoga. Yen ana dewa sing arep gendhak sikara karo kowe singkirke aja melu-melu. Sia-sia arep Petruk. Ayo kene ayo. Ayo 3.000 entuk anduk. Rumangsane nyepelek karo Panakawan Petruk. Gleleng. Temu bapakne. Iya. Wah, dewa iki aja tak sumbari. Dewane pirang-pirang, bapakmu lagi ngladeni dewa siji, ya ana dipati nganglang jagat. Ayo, sledul modar. Nek ra prayitna, Bagong iki ngomong sok nyemelangi ora. Aku ki mek ngomongi kok ora medeni ya ora, mek ngomongi. Mek ngomongi. Wong urip nang donya iki dibajeke omong kosong. Omong kosong ora. Ayo delok bapakmu nek grek kae terus. Ya, wah, ayo kaya ngono kok. Ah, dewa bubar mawut ra karo-karoan galu. Wah, seneng. Ayo. Gandharwa Raja Bali Salantara. Pikulun kula ingkang abdi. Ngamuk punggung Suratantaha Nirbaya Nirwikara. Sinten tiyangipun nggih mboten ngertos bilih Petruk inggih Petruk menika anak kula. Namung dipun mong dening Semar Badranaya. Sinten ingkang badhe gendhak sikara dhateng anak kula. Kula mboten mentala nyumurupi penangisipun anak kula. Kita ngewangi atmaja kita bakal gedhe walate sarta kita bakal ulun katutake dosane. Nyuwun pangapunten menawi kula wantun kaliyan panjenengan. Ulun Yama Dipati ya kowe ngorak-arik para dewa ora minggal jebul
ngedol nyawamu mongso bisa nglawet tinjung akhirat nyawamu monggo Ratri Medjaya dateng pun Bandar jupuk nyawane lak pejet kalau mendinge lah sebabnya bapakmu dijabuk nyawane to apa ngelekar kaya apa ning wis iso tangi meneh oh ya syukur ya mau dipatike iya iya nyawane nanti aku ora weruh ngene nganti ora ana wedukane Wang Pilun Bathara Guru mati tenan mengecak-ecak iki aku ya ora iso njabut nyawa kok gak mengecak-ecak wong tok tak jambal tak pejet kalau mendinge kan. Enggak mudar. Ayo lah. Urip kok. Anget tak, Tru? Aduh. Oh, enggak. Bagong ngetan. Tangan-tangan mules mbok yakin aja kadi plintir kuwi kena sithik wae wetenge larane ra jamak-jamak waduh Bagong wong edan walah ta kena setute larane ra kok diplintir padake gawe ntrontro woi adalah wakayanganmu Pandhawa tata gati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Pana Margana Samirana lan warayang wisikan magulingan lima kencang warudayang mak pong mbok bolong kali cedhe sapa sing gawe Gandara Raja Bali wonten dawuh Pukulun lah kok dadi kowe mbelani karo Petruk akeh sangganing para Jawata Widodara Widodari padha nungsang kuyang numbuk bentus padha golek papan pendelikan awit wedi kawan pengamu ing Salantara iya manah kula namung boten mentala kula mireng dhateng penangisipun anak kula pun Petruk anggenipun dipun sikara dening para dewa wekasan kula kedah mandhap lan belani dhateng anak kula ya bener sing jeneng arep netangi kamurkaning wong lanang kuwi siji rusuh ana bandane angka loro rusuh ana bojone angka telu rusuh ana anake mesti bakal muntap inggih mula ra jeneng mokal Petruk ki atmaja kita. Petruk ki anak kita. Inggih.
Petruk kuwi anakmu. Mula ora jeneng mung yen to kita mbailani karo Petruk Kantong Bolong. Ya mong ngene ya. Gandharwa Jabali aja nganti kawanguran Iwang Jatimurti. Sabab yen nganti kawanguran Iwang Jatimurti, kita mengko bakal nampa pidana saka Iwang Jagadgiri Pratingkah. Inggih, ulun. Sartane Petruk Kantong Bolong apa dene Bagong? Kita baliya marang Madyapada. Ulun jarwani jati ning lelakon. Penemune Iwang Pikulun Jagadgiri Nata, wong atua kita bakal ngembari marang panguwasaning para dewa. Kuwi mau wis tak klerokke nanging ora diagem apa kang dadi atur ulun. Lah iki saya ngombro-ombro pangertine Iwang Jatimurti bakal mudhun ana ing jagat. Bakal sak pejagong lawan bapakmu. Mula mongko perkara ala becik bener luput men ditanggung karo bapakmu. Perkara iki men dilakoni dening Iwang Pikulun Jatimurti apa dening bapakmu Semar? Oh, ngaten Bu Kulun. Iya. Wis ngono wae ya. Salantara kita bali marang kewajiban kita. Petruk ben bali marang Marcapada, bali marang Karangkadempel. Oh iya, ngestaken jauh. Ya monggo tak kandhani ya Petruk supaya bapakmu kinan prayitna ngati-ati malang tingkah lakuning kadange dhewe ya kuwi Iwang Jagadgiri Nata. Nggih, ngestaken dawuh Bu Kulun. Wis ngono wae. Ulun kondur makayangan. Sembah kula ingkang ndherekaken Jengkar Paduka. Sembah kula ingkang ndherekaken Jengkar Paduka Pulun. Ya, wis karya slamet ya Petruk. Bali nang Macapada. Nggih, ngestaken dawuh. Gawe geger ngawal lah. Ngopo e, Gong? Jarine tak tarani Rafia e. Mula mabur tiba neh. Wah, lah trondolo tenan. Dewa kok digawe wirang. Ulun ki pujangane dewa lho. Kok setute ditaleni Rafia. Mula mabur kok bali medhun meneh. Ah, upama udu jeneng kita. Dadi apa kita? Dadi wong. Kurang ajar ta iki. Gong wis, Gong. Mengko gara-gara meneh. Kowe pedhot dalan ki terus angel eling ngangkat truk. Ayo pokoke wis iki. Wis, ngono wae. Aku taleni ajar kowe. Ngono ya, njaluk ngapura iki mergo pakan. Ayo tangan yang apa kowe. Wis to kon ndara rampung-rampung. Wis ngene ora madhep rene ora rampung-rampung perkara. Pandhawa tata gati Wisraya Syong nyoma wingis-wingis tutuk mangolir guwa sela mangling tutuk mengolir guwa sela mangling Petruk dalem Pak Bagong dalem Pak wis bapakku malah mengaku kok iya ora apa-apa Petruk wis kowe bali kondo karo Semar apa sing dingendikake dening Iwang Pikulun Naroda aku tak bali marang kewajibanku mundhak didukani Iwang Pikulun Jatimurti jeng napa malih Pak ketemu kali kula niku kangen kali bapak sok yen ana sing njaluk lakon Semar bangun kayangan Petruk wah kok malah diomongke lho liya dina mesti ketemu mbuh pirang abad pirang atus taun meneh mongko aku iso ketemu karo kowe Petruk kekukek sadulita mel mono kawan anak-anakku nala gareng Petruk Bagong wis komplit nggih Pak nggih Rama Petruk piye kabare
ujung mengklungen kaya ngenteni sileming Palwa gabus kumambanging watu item. Bareng kowe sowan aku weruh marang blegere anakku Petruk. Nalika semanten Wang Pikulun Bathara Guru dawuh kaliyan kula kinen ngentosi wonten alun-alun repat kepanasan mboten kanthi kanyono-nyono rawuhing para dewa arep mrawasa kali kula kali Bagong. Nganti kula diwangi karo tiyang sepuh kula. Sapa? Rencange Bapak riyin Begawan Salantara Gandharwa Raja Bali. Iya pancen wong tuamu kuwi wis diunggahke derajate minangka ganeping para Jawata. Nggih. Ya, bareng ngoten para dewa kawon terus Hyang Pikulun Narada dawuh kaliyan kula, Petruk, aja nganti kowe sak pejagong karo Hyang Pikulun Bathara Guru awit iki ana niat sing ora prayoga saka Hyang Pikulun Jatimurti. Mula kowe mulya. Mulya. Merga nadyan kowe mulih tekan Karang Kadempel, mongko Hyang Pikulun Jagat Girinata bakal rawuh ana ing Karang Kadempel. Merga saka penemune Hyang Pikulun Jatimurti apa sing dirindakake bapakmu mau dianggep padha karo bakal nguasani sarta ngembari marang panguwasaning para dewa. Ngaten Pak dawuhipun Hyang Pikulun Narada. Semare kaden prayitna samurires eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti dereng paripurna aturipun kula Petruk kantong bolong nalika semanten kunjuk kersane Kyai Semar Badranaya dadak sakolehing mangking timyup saking Dirgantara nanggirawipun Sang Hyang Pikulun Jatimurti wonten ing Karang Kadempel kagiat kadrewkasan Lurah Nayantaka wau semare koden prayitna semurires eka balik Pandhita kang nyare wangsit pindha kumbang ngajaping tawang susuh angin ngendi nggone Manik Maya inggih Kakang Ismaya kula ingkang sowan lah kok bener ature Petruk durung rampung Petruk nggone matur kelawan aku yen to Hyang Pikulun Bathara Guru ya isi Manik Maya bakale rawuh ning Karang Kadempel. Padha slamet Manik Maya. Pinayunganing kawidadan sowan kula Kakang Ismaya. Kula ngaturaken sembah kula kunjuk. Iya tak tampa. Eneng apa, ha? Apa kowe nglarapake penjaluke kakangmu? Apa kowe ngaturake apa sing wis ndaturake lumantar Petruk kantong bolong? Kakang Ismaya sowan kula wonten ing Karang Kadempel sayekti namung badhe nanting dhateng penggalih ndika Kakang. Nanting bab apa? Menawi Kakang semunipun boten trimah kula menika dados nalindraning para Jawata. Tuwin Kakang Ismaya badhe kepengin lenggah dampar wonten ing Sela Kandawaru Binangun. Kula aturi prasaja kemawon boten kanthi sarana kados mekaten kayiwangan dipun orak-arik dening
Petruk menapa dene Bagong ing atasipun namung jalma wantah tur dasaripun derajatipun namung kawula teka wantun nyamah dhateng asmaning kadewatan langkung-langkung Kakang Ismaya menika prisa bilih Sekar Plempertangga Jiwalan Sekar Jambu Dipa Nirmala menika upami dawah sakmangke boten dawah wonten ing Madyapada krana menika kewajibanipun para Jawata teka Kakang Ismaya anggenipun sampun lampah dados titah sewantah badhe nyuwun Sekar Pertangga Jiwalan Dipa Nirmala menika mengku suraos kados pundi sami kemawon Kakang Ismaya menika ngasoraken derajating kadewatan sami kemawon Kakang Ismaya menika badhe ngasoraken dhateng kalendranipun ingkang rayipun Manikmaya kanthi cara mekaten kula mboten narimakaken ing atasipun namung badhe mangun desa kemawon teka kanthi syarat srana ingkang asalipun saking Kayiwangan menika mboten sagedipun tampi kanthi nalar kamanungsan ingkang ganep Kakang Ismaya kok tekan semono nggonmu mikir upama aku kuwi gelem dadi dewa upama aku gelem dadi Jawata ning Kahyangan mestine ora kowe sing dadi ratu ning Kahyangan meneneng loro antaraning aku apa Kakang Teja Mantri ning kowe mesti pendak-pendak ngluputke dulurmu tuwa pendak-pendak ngluputke aku niatku rak kepengin bangun desa iki ada parane saka Kayiwangan. Aku malah tok senggo areng ngembari marang panguwasaning dewa kuwi terus aku kuwi apa coba aku tak takon. Aku kuwi rumangsane mung titah. Wong dene ana sing ngelokke yen to Semar kuwi titi sing Ismaya, monggo aku ora rumangsa dadi titi sing dewa. Olehku dadi menungsa ya tak lakoni kanthi ikhlas. Aku mung kepengin duwe niat apa pancen adiku lanang ki isih eling karo kakangne apa ora. Ing atase aku ki mung ngilih utawa kepengin njaluk wujuding kembang saka Plempertangga Jiwa lan kembang saka Jambu Dipa Nirmala. Mongko kembang kuwi ora saben-saben mung pisan nggone tukul ning bola-bali merga Plempertangga Jiwa lan Jambu Dipa Nirmala kuwi pangananing para dewa. Saben ngembang tukul dadi woh kuwi dadi daharaning para Jawata. Lah kok dadi aku mung nempel pisan wae, malah mbok arani sing ora-ora, malah mbok arani sing werna-werna. Dikira aku ngembari marang panguwasaning dewa, mbok anggap aku pengin dadi ratu ning Kahyangan. Wah, ora guru, ora Manikmaya. Nadan uripku kaya ngene iki aku wis urip tentrem, nadan uripku mung sarwa sekeng. Aku wis kepenak. Nah nyatanipun Kyai Semar utawi Kakang Ismaya nggadahi sloga ing kados mekaten. Apa aku kleru? Apa aku luput? Yen aku kuwi tilas dewa kepengin iso ngrasake kanikmataning kadewatan, srana aku njaluk Sekar Plempertangga Jiwa lan Sekar Jambu Dipa Nirmala. Apa aku kleru? Apa kuwi ngurangi kayamu? Apa kuwi ngurangi derajatmu? Apa kuwi ngurangi wibawamu ana ing Kayiwangan? Lah nek kowe duwe pakarti kaya mengkono kuwi janjane ora kok perkara aku njaluk Sekar Pertangga Jiwa lan Sekar Jambu Dipa Nirmala sing marai wibawamu asor ning merga gedhoanmu, merga kelakuanmu sing kaya ngono kuwi. Kowe wong cetil, kowe dewa sing ora iso andum karo kulawargamu kowe Bathara Guru. Ora dadak kopian gunem tanpa guna. Niatmu piye? Kakang Ismaya aku mung kari manut. Apa pancen kudu taker marus mulang tatu? Wah. Lah kok kaya ngono ucapmu? Kowe karo aku ki sedulur. Kowe ki adikku. Ya nadyan derajate beda. Apa ora saru dinu ning atase ming perkara kaya ngono lah kok dadi kowe saiki sugal ucapmu ora nganggo tata krama. Ora peduli. Kena tau pamake lamun Ismaya isih urip ana ing jagat, ora bakal langgeng Manikmaya nggone dadi Nalindra. Sarta ora bakal tentrem nggonku dadi dewaning para dewa mangreh para titah ana ing Janaloka. Mula wektu dina iki ora gelem urungake kersaning Kakang Ismaya. Rupak wani, jembar wani, padangane wani, petengane apa meneh setan aras kowe.
biasane sabar kaya dadi kaya ngono ya, Tru. Wah, kok Bathara Guru kok diuncali sikil untung iso endo. Sandale nang ndasku kowe. Sandale sapa? Sandale bapak penyakit tenan kok. Monggo tekleke. Wah, lah kowe Kiye apiye to kiye. Antil sisan kowe. Wis ngancing iki. Wis piye kae? Wis men, nek cara aku nengke wae wis ben. Wis kok menang sapa didelok sisan tru. Bathara Guru karo Semar ki nek digdaya sapa? Nek digdaya Semar kowe karo aku gleleng tru. Ha wis karepmu gong. Ayo. Nomo sidam skaring bawana langgeng mula ta mula kayiwangan hawa panas ingkang kagila-gila jebul manik paya nerak pacak nerajang perbatang Ismaya ora bisa meper mubal babaling kanemurkan putulun sakarone padha sirepen kamurkan kita putulun Manik Maya nggih wonten dawuh pukulun Ismaya kula ingkang mestine sira kuwi tinemu werda nggih kita tinemu tuwa kudune bisa meper mubal babaling kanepsun Manik Maya kita ingkang tinemu taruna aja gampang kebrunget marang panyakra bawa ingkang mboya bener Ismaya kuwi wis nerima tansah nampa marang apa ingkang dadi kewajibane nggone urip ning alam padang minangka dadi pamomong lah kok dadi ming kepengin wujuding sekar pelempertangga jiwa lan sekar jambu dipa nirmala teka kita malah ndakwa kelawan Ismaya ingkang ora-ora sinenggu si Ismaya bakal ngembali marang panguwasaning para dewa Manik Maya lamun nduk nalika semana kita kuwi ora tumbak cucukan kelawan pukulun Bathara Tunggal ya wong atuwa kita sayekti ingkang dadi nalindra ning kayiwangan dudu kita nanging antraning loro Semar Upawata Teja Mantri nanging gandeng kita ingkang satemene duwe niat kepengin dadi nalindraning para Jawata wekasan kita adul-adul kelawan wong atuwa kita Sang Hyang Tunggal wekasan Ismaya lan Teja Mantri kudu nandhang papa cintraka kaya mengkene iki merga saka pradul kita lawan wong atuwa kita apa isih kurang nggon kita nyengsarake kelawan kadang-kadang werda kita Manik Maya waduh Truk ana cah cilik gleleng ya Truk ah kok gleleng misah Semar karo Bathara Guru ki Semar ya ndodok nglumpruk Bathara Guru ya sedeku sapa to Bagong ki ngawur ora. Sapa ya? Sang Hyang Penang. Kelas piro? Kelas piro jenggone iki. Kayak dewa. Masa? Kayak ki dewa. Ah kayak iki wis ngono. Kok ngono iki dewa? Waduh ya. Randana nek kae nyemelangi tenan Gong. Awan ndodok nang kene. Oh iya. Rasah nyuwara. Rak. Mau nyuwara ditenono kowe mah disotke. Bagong iki pancen setan ora.
Cengkulmu wae. Nggih Bu kula sedaya kalepatan kula Diagung Pangaksami. Paringno Sekar Pelemper Tangga Jiwa lan Sekar Jambu Dipa Nirmala. Aturna marang kadang kita Ismaya. Inggih Bu kula. Kita bali marang Kayiwangan. Lamun kita Giri Goda kakepaning Semar, aja takon dosa ulun ingkang bakal paring pidana kelawan jeneng kita. Inggih, kula istakaken dawuh. Kakang Ismaya monggo klaturi nampi Sekar menika. Guru aku njaluk ngapura. Nek ana luputku ya guru kula ingkang nyuwun pangapunten. Sasampunipun kula ngaturaken Sekar kula nyuwun pamit. Sing ati-ati, sing ati-ati. Ismaya, kula wonten dawuh. Nyata nadyan wujud drajating Panakawan nanging kita lantip panggraitane. Teka kita bisa weruh lan kahanan ingkang saknyatane. Nggih. Sekar Pelemper Tangga Jiwa lan Sekar Jambu Dipa Nirmala. Iki krana uncating dewaning Buga Sang Hyang Pikulun Bathari Sri ingkang mapan lan cumandha ana ing Kayiwangan dina samengko wis kundur marang Praja Ngamarta. Mugi-mugi sageta mandi ngendikanipun Hyang Pikulun asih prana.